Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Bayi. Saya tak golekno panggon ben gak backlight. Madhep rene ora dadah lho. Oh iya kakek klosone. Dekne pengen duduhno lho pemirsa entuk apa ditumbahno Mbak Yune. Baju sing ditumbasno Mbak Indah nek pergi-pergi dipakai ya Dok ya. Nah, wes. Sing ora dipakai kuwi wis sijine wis sesek. Ini Bu. Ya neh to nduk sing ngombo to, nek tak wangi. Iya, iki kualik. Ini lho, Duk. Lah ini lho. Lah. Mang isuk ya bar setrika kok karek. Iku. Sik tak totokno. Piye to nduk kok mubeng-mubeng ra karuan iki? Ini ada kelambi. Intan duduk kono. Intan duduk. Lah. Oke, saya tak totone. Madhepe iki ning ndi lah bocah iki? Aku bingung iki madhepe iki lho ning ndi? Ini. Lah, ngene rak ya wis. Ini. Iya ya. Ngene apa pemirsa? Ngene. Yuk. Ngene. Ngene ya. Wes ngene wes. Wes dah ngomong. Ketok anu nemi, Nduk. Ketok kumbanem sing setrikanan gak apa-apa. Gak apa-apa. Ya wes gak apa-apa pemirsa. Gak apa-apa. Amit yang sewu nggih. Iya, wes aku tak melok Intan yang kene. Kemarin Intan adine seneng. Iya. Petok Pak Jokowi. Iya. Ndek biyen niku Intan nek ngarani Bapak Presiden semuanya nggih. Mulai Bapak Susilo Bambang Yudhoyono, terus Bapak Joko Widodo dan juga Bapak Prabowo itu sebagai Bapak Kasih Ibu. Padahal yang mengawali lagu Kasih Ibu itu dulu Bapak Susilo Bambang Yudhoyono tapi sama Intan terus barku itu ngarani Bapak Presiden Bapak Kasih Ibu. Dibeli ini engko ngetero jamu pemirsa insyaallah. Iki lho. Dinggo ora apa-apa kok bar dinggo langsung dicuci Ibu. Ya, engko salin. Aku pengen yang gue. Sampai pergi. Apa ini? Gue Mbak Indah ngetero jamu. Iki diumbah dhisik ambune. Kok kanane mau diumbah sih. Berarti nek diumbah ngenteni garing ya berarti ya kok ki salin. Ya. Kok oleh nganggo iki. Aku pengen iki anggek njupuk iki aku. Gak apa-apa, kok salin sing ndi. Anggitku kan anggitku iki. Ya wis lah, ya wis. Gak sida dinggo Mbak Indah, sing penting iki wis tak dohno iki direview. Matur suwun Mbak Indah, terima kasih Mas Dimas, Intan dijak jalan-jalan, alhamdulillah. Iki Mas Dimas gak melok. Iya, maksudnya kan Mbak Indah apa ngejak awakam kan ya kondo Mas Dimas le. Mas Intan tak jak ya. Ayo ngono, ya, pamane ngono to. Wis matur suwun Nduk Dah. Semoga-moga awakmu sehat selalu, panjang umur. Amin. Pinaringan rezeki sing lancar, berkah barokah. Selamat dunia akhirat. Sing rukun-rukun terus karo adike yo, Nduk. Ibu semakin kesini tambah tuwek. Ya awake dhewe kan nggak tahu umur kita sampai kapan. Ngono-ngono adik kan wis tak latih piye-piye sithik-sithik mandiri. Sing rukun karo adine. Yes, terima kasih. Iki warnane apa ya? Aku ngarani kaya bukan merah. Merah bata tapi urung mendekati bata iki. Yes, pokoknya apik lah warnane ya. Matur nuwun ya Nduk Dah ya. Adik seneng. Terus yang ini dari Pak Jokowi. dari Bapak Joko
Jokowi Iya. enek tulisane infrastruktur Indonesia menjadi negara yang paling berpengaruh. Indonesia menjadi barometer manusia yang kecerdasannya. Oh, maksudnya orang selesai pemirsa yang mau iki gak kita tulisannya. Terus terakhir ini ada tulisannya militan. Militan itu apa pemirsa? Militan itu mbok karo. Militan apa mungkin kuat ya? Kuat. Jadi ceritanya ini piye? Ngantri sik ngono. Ngantri sik. Terus ketemu sama Bapak Kasih ibu. Pak Kasih Ibu atau Bapak Joko Widodo. Ya aku maca-maca komentare. Kayak kan yo pengen aku pengen ibu ketemu karo Bapak Presiden. Nah, kemarin itu wis lama. Wis di Blora di lapangan 410 gone 410 Blora. Intan tak jak rono ya kan ya ketemu Nisa ya kan. Bapak Jokowi ngagem atasannya putih. Terus pakai helikopter pemirsa, Nggih namung saged dada-dada di depan pager adoh ngono. Enggak boleh cedak-cedak. Enggak boleh. Kemarin enggak boleh cedak-cedak. Enggak boleh. Difoto terus langsung pulang. Jangan salaman dulu. Enggak boleh salaman. Anak ini dikandani anak Pak Sapam. Dudu Pak Sapam kuwi Bapak berpangkat kuwi, Nduk. Bapak pangkat. Berpangkat iya. Tak kira Pak Sapam. Bukan. Wis bapak yang menjaga protokol keselamatan, menjaga Bapak Joko Widodo. Pokoknya harus tertib ngono, antri dulu. Awal karo Mbak Indah antri ke paling terakhir ya. Oh ya udah. Terima kasih nggih. Aku tak ambek nganu niku lho, Dok. Ning kene sik ya, buke tak njukuk sukun. Sukune tak anulane sisan dadi nek lambiku. Iya, wis nang lempik ti. Kuwi diombah sisan. Nek ngono sik ya, aja lunga-lunga sik ya. Ambune wangi piye? Loh, pantesan mbok sayang terus. Iki lho, Dok, tak kukus e, Dok. Tak kukus ya. Dikukus. Apa menuju ke sana kuwi apa jenenge harus melalui diperiksa dulu kan ya jagani lah ya demi keselamatan. Bagaimanapun beliau adalah sudah memimpin Indonesia dua periode nggih. Ki sukun lho. Zaman biyen ki nek rokok iki mereke sukun lho. Saiki mbok jek enek mbok ora. Gak tau roh gak nih. Sukun. Aku gak Enak lho. Ibu tidak mau. Aku sukanya apa ya? Aku suka singkong. Ora. Aku suka Melon. melon. Terus apa nah ya semangka. Atas. Bu, iya Dok, iya. Ada. Iya. Kata sambil apa ini? Ya alhamdulillah. Kata sambil apa? Lho sing mbok senengi apa Ibu yo ndak ero leh. Apa ya? Atas bi apa? Anggur. Anggur nek. Untung yo pas ning omah yo Tan. Untung ae. Terus golek ikune pembalute ning Ning Alfamart. Oh, ning Alfamart. Ning Indomaret. Oh.
Iki tak kukus. Terus diparuti kelapa. Dikripik yo enak. Ternyata nek wis mateng empuk nggih pemirsa, niku didamel donat. Wes seneng atine. Jarene ndek ini ketemu karo mbak-mbak ngajak foto. Ndek ini aku pemirsa, ndek ini aku foto fanku dijak Wih. foto-foto ning Wih. kono. Tapi kok wong lanang lho, Bu, wong wedok. Pemirsa, Cewek. saudara online. Delok kontane bayi paling. Yo ngerti kan yo saka kontene Mas Dimas, Mbak Indah. Bayi family kan maksudnya konten cilik ya pemirsa yo. Mereka kan tahu kan dari konten-konten yang besar, nek kita pernah masuk di dalam frame-nya. Konten bayi family ki konten kecil. Maksudnya ki konten yang tidak terkenal lho pemirsa nggih. Maksudnya kan yo ngono. Kita kan bisa dikenal lewat kontennya Mas Dimas, Mbak Dames, Mbak Indah ngono. Begitulah, Dok. Jarane kan jupuk duit. Nyatean. Iya lah, wayahe njukukno duwike bayi. Ngertanggal yang nenek kan duwike bayi YouTube diambil. Nek punya Intan belum, biasanya Intan mlebu di tanggal 25. Nek Iya, punya betul, Intan. 100. Kuwi pun ya wis ning rekening Intan dhewe ya pemirsa. Dienggo tabungane Intan. Nek kaya ibu ya ora iso ngekeki warisan apa-apa, kaya Mbak Indah iki ora iso ngekeki warisan apa-apa ya, Nduk. Anak-anakku sibuk ngekeki warisan donga. Tak dongakno muga-muga rezekine lancar, sehat. Golek dhewe. Wes tak kukuse. Inu Nduk, baune seger kok enek sing disayur bareng ta. Aku terus kelingan ibune Adi, wong Saleh Rembang. Engger nang sekolah nggawa ngene iki kan duwe wit sukun to. Duwe wit ngene iki terus dikukus digone sekolah dimangan bareng-bareng. Wes ayo engko ya ora nduk engko nek bar kuwabeh. Lagi ngeterno jamu ben mimike seger Vanessa nggih. Nggo kinara. Oke, cus. Lah kok ki mang dremime lakeh men, Nduk. Wes 13 menit, Nduk. Wes ayo ngadeg. Iku jek Wes sakmene wae kuwi sesuk digoreng ya enak. Ora, Dek. Dek Dewi 52. Iki mau lho katese iki. Iki gawedine kok ora kaprak. Mbak. Ki entuk moho barang ki lho. Lho. Terus sampai klopo, Mbak. Mesti as ndeglek ning kono. Duduk. Wetengku lara. Iya, Mbak Dekne lagi anu marai. Iki apa, Mbak Nana? Serabi. Rabi, Mbak Nana. Apa balik? Ya kan? Serabi. Iki enek cau bareng e. Gawe es cau. Susu kedelai. Yo sing rontok 6, Mbak, seprapat, Mbak Nana. Aku kandhani sukun kok nggone sampean tak kukus, Mbak Nana. Mbak Apana. Terus tak pangan ambek klopo, Mbak. Oh, ngono. Enuke ra kaprah, Mbak. Kelingan zaman semono pas ning sekolahan digawakno kancaku. Nggih. Dine. Tahu. Senenganem, Nduk Tan. Iya. Nggih. Serabi ya, Para? Iku lho bubak goreng. Oh iya, tumbas, beli. Bolen beli. Ayo. Dek mau neng masjid. Tadi masih di masjid duha. Ayo, nek beli ayo. Piye Mbak Nana? Pengen ora, Mbak. Iya. Tunggu. Kapan kaprote? Habisin. Apa kaprot?
Apa, Mbak? Pengen korek. Krunguku pengen kaprot. Ayo. Sik cambek tahu, Mbak. Ayo, Tan. Ayo. Ini loh jajan. Sik sebentar. Bajune baru apa mbok cuci? Iya, nanti dulu. Nanti aku sama Miki dulu. Jangan lupa baca doa. Sampun mau Iwa. Ibu Apa? mau mereview sukun kukus Itu di namanya Maem. tapangan. Itu namanya pastry, nggih. Pastry. Ayo dibuka nih padangan yuk, jajal iki. Pastry. Nang kono nduk padangan, Dok. Ayo, padangan. Pastry. Di sini ada nama kecamatan, namanya Kecamatan Padangan. Kadang yang geraku mbek Mbak Indah. Apa ning ndi, Nduk? Kono lo dibuka ning Padangan. Melek numpak dokar, Bu, ning Padangan. Oh no. Aduh. Jadi tadi beli iki pemirsa. Enek sing ngerasa pisang. Iki lho ning ngene iki pisang. Pisang coklat. Pisang coklat. Iki sing satune ngene iki. Ben gak tumpah-tumpah nduk tan saya. Met ya, saya. Bentar. Ya, juga satu sik. Ini kak kan. Dah. Sing mbok mami iki sik apa sing iki sik? Nah iki. Iki apa iki coklat iki? Iki rasa coklat keju. Ya sik Bu, tak mangan kosek ae. Aku tak mangan agar-agar sik. Oh ngono. Itu nanti Wawa satu, Papa satu ya. Ya, Pak. Papa nih dia. Papa masih tidur di situ. Tidur. Capek dok kalian. Awalnya Berjawa. capek. Iku kok perjalanan adoh. Kuwi agar-agar apa toh? Nah, gini. Disendoki ben gak rusak. Tak pas nih 2 menit wis. Yo. Berarti awake dhewe mbah terus ngeterke jamu ibune Kinara. Kita ngurus bersih nih pemirsa. Papa Nggak luara watangku, Pak. iya. Pemirsa luara watangku. Lagi apa? Main pepisanan. Bu. Iya. Wis ayo kesini kok. Dibati apa ya, Bu? Ben gak lara iki. Ya kuning asem lah. Niki apa bakal jamu tak pun budal, Bu. Nah, ora betul Betul. Wis kita duduk kene lho. kan kok ono wong kok iki. Nah, mereka. Bismillahirrahmanirrahim. Wes ketok. Hah? Ketok. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina adzabannar. Ini pemirsa makan sukun Bu, dari kakeknya ketak. saudaranya Ali. Basam. Dulu lanang. Bismillah. Mbak Nana tadi lho pemirsa sing tak tumbasi blonjo. Kayak getok mesam. Oh, lah kayak getok. Ya. Niki Bu Adi nek sekolah betane ngoten iki. Orang-orang di anak tahu aku lagi. Makasih. Mbak Nana. Terus ditang, Mbak. Digoreng ya to. Wait. Nek terane. Dene nembe anu. Saya Mbak aku tak berdebat karo Salwa. Yo ndang aku tak berdebat mbek Intan. Tema aku nek berdebat. Kulo nek ya pemirsa. berdebat karo Intan kan temanya tentang banyu kali kumbahan lah ya. Nak. Tak wis ana. Iki lho. Anu ngono mengarep Api lho, Bu. Seneng deh Bu klambi iki lho. ngopi sama kuwi. Kemudian tumbas ngopi aku yang mau. Seneng ambek ngono. Kita ini OTW ini. Ndekne ngeklik ngoten niku ngertos terus kok ukurannya sama apa ngoten niku. Kok terus nek ndekne bingung kadang Salwa kali Rita. Wah, iki apik, Wang. Ndek gak iso gede Pong, aku tuh kono, Pong. Njib balikan. Kota. Kota apa?
enggak lah. Ada gedok pemirsa mu. Nah. Malu sukunya ya tua Wih. nangan. Heeh. Ya ngenteni mateng. Mateng. Lo tak nyobi kayak donat. Nggih. Bilang yo. Sing bapak iso sukun. Enak kan? Tapi ya rokoknya santai. Betul buka warung. Wah, kamu aku mungkin pokoknya jamin dulu urusan 10 ya wes. Diri tak jajalan masa tak cukup nembek. Ciake wae. Ya pun pemirsa nggih. Doa terbaik untuk jenengan semua, semoga sakit yang paling sembuh. Nih, Untuk pejuang garis 2 semoga diberikan omongan yang soleh. Kon, Aduh. Sakit dah sembuh. Kan kami pamit dulu pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh.